Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana Allahumma ya Alim, ya Rabbana Hafiz wa Hakim, salli ala Baharil Ulumin Muhammadin wa alihi wa salimi, wa atina ilman kathiran nafiah, anta sami'u wal mujibu man ta'a. Ya ayyuhal wassalamullah alaika rabbini wanzur ilayya sayyidi binadzirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana Allahumma ya Alim, ya Rabbana Hafiz wa Hakim, salli ulumil hikami Muhammadin wa alihi wa salimi, wa atina ilman kathiran nafiah, anwar mujibu man ta'ah. Ya ayyuhal wassalamullah alaika rabbini wanzur ilayya sayyidi binadzirah musiratin hadratil aliyah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman nomor pinten iki sing enten? Bismillahirrahmanirrahim. Al-jama'atu iki bab mercerake berjamaah. Kala ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bil jama'ati fa inna yatallahi kinayatun anil tanid anita anita ani nasri niku nasri wal golabati war rahmah khabare iku ala jamaah ing atase jamaah al kathiru kang akeh al mustami'atu kang kumpul minal muslimina sang pira-pira wong Islam artosipun netepana sira ing jamaah sak temene pitulungane Allah lan kemenangan rahmat iku yang ngatasi jamaah kang akeh kang kum muslimin. Ini dasar yang tenaga kita berjamaah. Kala ulama al munawi kalu al jamaah yakni anna jamaah ahli Islam fi kanafillahi wa khibrihi wa aqimu fi kanafillah baina zuhroni him wa la tufarikum wa man syatta syadda binar. Ma'atul Islam menika wonten lindunganipun Gusti Allah lan pangersanipun Allah lan jemeng lindungane Allah ing antarane lahir sira kabeh lan aja kurang nunggu lan aja sira kabeh ing jamaah sapa wong karepe dhewe utawa neraca utawa misah mongko mlebu ing neraka ing mongko mlebu neraka. Kala sahibul wahidiyah radhiyallahu an la yakunul fadlu illa lil munkasirati qulubuhum al muta'arridati lin nafahatil ilahiyah. Fadl iku ora diparengake kejaba marang wong sing kejaba marang wong remuk rendam atine kang tansah mentokake marang pangeran peparing kang bangsa pangeran atasipun. Dawe mbahya niki wong kabeh butuh fadl. Fadl niku napa ta? Fadl niku ataun bila iwadin ajilan wa ajilan. Sing nami fadl niku nggih niku peparingi pangeran sing gratis ora mbutuhake ijil niku. Di fadl niku ataun bila iwadin ajilan wa ajilan. Paring sing ora mbutuhake ijol
bangsa ijol saiki atau ijol besok ya selung diparingi ngaten man. Gak enek pembeliannya apa-apa, gak enek ijol apa-apa niku fadl. Kaya wahidiyah niku termasuk fadlnya pangeran. Mulane tengkut bae jika di ucapake alhamdulillahiladzi wassalam alhamdulillahiladzi atana bilwahidiyati bifadli robbina. Dikarangatan kalian bae. Alhamdulillah kita diparing wahidiyah. Lemari ini dasarnya apa bifadli robbina kadi asal fadlnya pangeran kita. Alhamdulillah di atana bilwahidi yati bifat birobina. Mereka ngantos dawakan upama wahidiyah duduk fadoli pangeran terus dipasani saben sak kalimah niku 50 tahun Allahumma 50 tahun poso ya wahidu 50 tahun niku mboten gadah keistimewaan kados niki. Mboten gadah keramat, mboten gadah napa mutiara sing kados wahidiyah niki. Tapi era ini niku fadhole pangeran. Dadi luar biasa anu hikmahe luar biasa. Dibanding kali para wali biyen wali songo direwangi posone pinggir kali dadi Sunan Kalijaga rewangi awake gosong kobong ning jero barungan lan liyane Sunan Bonang lan terusé poso pirang-pirang taun iku tenge namung matesi lilah bilah li rasul bi rasul. Dadi kelihatan banget lah anak wong jadi mau nyekelili mau nyekelili oh sorry nomornya dulu tapi pada sinok nesta pun panggil bismillahirrahmanirrahim. Faman zahama yasilu biduni itikhadhi sallallahu alaihi wasallam wasitatan wa wasilatan bainahu wa bainallahi ta'ala dalla sa'yuhu wa khabaruhu. Atasipun sapa wonge dipinyangka bisa wusul marang Allah ta'ala marang Kanjeng Nabi sebagai perantara antarane wong iku lan Gusti Allah mongko wong iku akune lan ora jujur pendapate. Iki ulane teng kita lajeng entang di rasul bi rasul. Wong kan dipersangkan ora sak langsung ngapa pangeran, gak usah kadirno-rno. Iku wong sing sasar lan wong sing kelir pendapate. Mane wahidiyah lajeng kudu liwat Gus, liwat Kanjeng Nabi, lajeng teng pangeran ngeten. Bergerak saman langsung teng pangeran. Wis penak langsung teng pangeran ndak usah ngi lantaran. Niku sampean diarani sasar lan karo pendapat. Ya ora ngarani wong liya kaya awake dhewe sak durunge dibimbing mbayahe niku sok biasa to langsung mantung pangeran. Langsung pangeran. Rumasane bener ndak dulu niku sasar.
Qala al-Arif Billah Ibnu Masis. Qala al-Arif Billah Ibnu Masis. Wala syai'a illa huwa manutun. Idza lal wasitatu la dzahaba. Qala al-mutawassitun. Qala ba'duhum wa anta babullahi ayyum ri'in. Wa atahu min ghairi ka la yadkhulu. Dawuh Syekh Ibnu Masis niku termasuk orang yang top dalam ilmu usul. Dawuh ngaten. Ora ana sesuatu kejaba iki. Karena lamun ora ana lantaran mesti ilang. Kala badhum. Panjenengane Nabi panjenengane Kanjeng Nabi pin Gusti Allah. Sinten tiyang ingkang sowan ing Allah tanpa wasilah panjenengane mboten saged mlebet. Perhatian nggih, ngaji hikam, ngaji tasawuf niku bahasane bahasa isyarah kabeh. Mboten kok terang-terangan kaya ngene. Bahasane isyarah kaya ngaten iki. Wong arep sowan ing pangeran kok ndak liwat Kanjeng Nabi. Wilawangnya tertutup. Itu nama bahasa isyarah. Bahasa isyarah. Allah. At-Tawasulu. Wafil hadis Ana Abul Qasim. Allahu yu'ti wa ana aksimu. Rawahu Hakim An Abi Hurairah. Kanu kanjeng Nabi. Aku iki bapake Qasim. Qasim ini putrane Kanjeng Nabi. Qasim. Lah aku Qasim, bapake Qasim ini lah Kanjeng Nabi Allah Kanjeng Nabi sing paring. Lah aku sing ditugasi kongkon mbagi. Macan. Paham ta? Bener sing paring Gusti Allah ning aku sing ditugasi kongkon mbagi. Dadi lek ora liwat Kanjeng Nabi ora kebagian wong sing tukang mbagi Kanjeng Nabi. Karo langsung jaluk gane pangeran tok nggih mboten dalane. Ateh wartine ngoten. Mulane rene aku sing ditugasi kon bagi Kanjeng Nabi sing dawuh isfa'u tuk jaru wa qadallahu ala lisani nabi mayyasha. Wafil hadis tawassalu bi wa bi ahli baiti ila Allah wa inna la yuraddu mutawassilun bina Ibnu Majah. Wa fil hadis inni utiya wa usalu wa tatlubu ilayya wa tatlubu ilayya al hajata wa antum indi fasma'u untuk jaru. Artinya baik dulu ala risani Nabi. Era Kanjeng Nabi ini yang ditugasi kongkon bagi melalui Kanjeng Nabi dawuh. Ingsun abu bapak Qasim Allah kang paring. Ingsun kang bagi lan wonten hadis mulane lan nyuwono sira kabeh mongko diganjar sira. Jangan gini ngarasane Kanjeng Nabi sing tukang bagi mulane kowe njaluk tulung ning Kanjeng Nabi. Lan nyuwuna sapa ngajira kabeh mongko diganjar sira. Lan Allah Taala mesti nggih niku kurang alip tok e. Lan Allah Taala mesti ing ngatasi lisane Nabi. Wate ngaten iki. Erane Gusti Allah nu pun percaya tekan Nabi kan ngedum. Dadi apa jerahe dawe para nabi. Semanten iku kaampuhane Nabi. Ya bener Gusti Allah sing kuasa tapi sing mesti sing ngedum Kanjeng Nabi. Mulane Gusti Allah ngantungake napa jare ucapane Nabi niku mau.
atas sebab gawa lantaran sira kabeh kelawan ingsun lan ahli dalem ingsun marang Allah, sebab wong sing wasilah gawe kelawan ingsun iku ora ditulak ning ampun. Kowe lek gawe gelem lantaran liwat aku, permohonanmu ndak ditulak, mesti dijabahi. Lah aku lagi wasilah kanjeng Nabi pirang-pirang tahun pancet ngene ae, lah itu enten soal yo niku. Menawa lan nyuwun wasilah iki ora lilah pilah. Nggih. Ingsun iku diparingi lan nyuwun. Lan nyuwun sira ing hajat sira. Lan sira kabeh di sampingku. Nyuwuna pitulung sira kabeh moga diganjar sira kabeh lan mesti Allah iku lan pesthi ana tangane Nabi. Ana tangane Nabi ni Allah. Apa sing didemeni Allah Taala. Lan iki lek mboten kerti bilah-bilah nggih. Mulai srek wae mawahi iki. Masa Gusti Allah kekuasaane kalah karo Kanjeng Nabi. Ndak ngerti duduk salah ngoten. Lagi ngantos ngoten niku. Kekuasaane Allah iku tergantung dateng apa jari Nabi. Lah tembung ngoten lha mboten ngerti wae ta musyrik ya. Musyrik. Ya iku sing sak dadi obyek. Nyuwun no yang Kanjeng Nabi kok ndak yang pangeran. Lah kok ngono? Jadi iya kana budu, iya kana sain. Rui ni namung niku, rui ni samung dalil iya kana budu, iya kana sain. Kon jaluk tulung yang pangeran. Lagi kau anak istilah jaluk tulung yang Kanjeng Nabi, macam jaluk tulung yang Kanjeng Nabi. Mboten ngerti lah jaluk tulung Kanjeng Nabi berkat perintah. Iya kana budu, iya kana sain. Kita diperintah nyembah teng pangeran. Lan diperintah nyuwun tulung dateng Allah. Sejapa niku diperintah kon ngangge lantaran Kanjeng Nabi. Nyuwun Nabi tulung sira kabeh, mongko diganjar sira kabeh. Lain jaluk tulung teng Kanjeng Nabi niku pun enten ganjarane dhewe. Ana opahe dhewe. Lan pestine Allah iku ana tangane Nabi niku sing gawat. Lan ndak ngerti wahid yang iki. Muntir-muntir ya apa njaluk kan tetep pestine Gusti Allah ning tangane Nabi. Apa sing didemeni Gusti Allah? Lan cara ndek-ndekan cara kalawan. Lah kok ngono ya iya jalan Kanjeng Nabi iki kekalah. Lah nek kekasih iki njaluk nyang Gusti Allah, pramesti dituruti apa sing diarepi. Niku cara akal. Cara akal cara menungsa mawon. Lah Kanjeng Nabi njaluk apa kok dituruti lah mesti wong kekasih. Kekasih. Apa dijaluk mesti dituruti niku kata-kata lain. Pawai orang tua itu terserah yang kakaknya anak, orang anak yang dikasih. Buat ini bab wasilah. Bab hubungan Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. An-Nabi mawjudun bain al-zharina. Untuk kitab Sa'adatu Jaren, halaman batang atas wijaluru. Artinya ngatain, wabil jumlah tiwat tafsili, fawa sallallahu alaihi mawjudun baina azharina hisan kurang tasdid hisan wa maknan wa jinsan wa ruhan wa sirron wa burhanan intaha kalamul halabi firisatil madhkur bihtisorin. Artinya kanti global lan tafsir Kanjeng Nabi menika wujud
wonten kita, baik secara perasaan lan makna, secara jenis lan secara roh, secara siri lan secara bertondo. Ini kisah ngabat. Kita kudu yakin Kanjeng Nabi wujud wonten kita. Iki malah jeruna iki. Ning awakmu kagungan Kanjeng Nabi. Kagungan Kanjeng Nabi. Kalau sanarane ngono ditinjau dari apa ya, kok tinjau dari apapun. Prat. Mano jenis kabeh iki rasane iki perasaan. Rasane nang iku pengeroso. Rasane Kanjeng Nabi iki ning awakmu. Mergo apa Kanjeng Nabi ndak enek. Kowe yo ora iso ngrasane pedes-pedes lan asin. Wajin san rasane iki jenis. Jenis awakmu kok iso wujud mbiyen kok ndi? Ya sangka Kanjeng Nabi, nure Kanjeng Nabi. Lah dirasakna iki roh. Rohku ki mbiyen yang karo Kanjeng Nabi. Dalile pi? Dalile melok ngaji amale wahija. Wa aslahu wa ruhahu. Adek ni. Bayar semonten niku bijaksanane. Ini bangai langer muridnya ini ke ngamane wa aslahu wa ruhahu adrik ni. Ketemu cara siri ya, cara siri hubungan siri ya, waya Kanjeng Nabi secara burhanan secara bertondo dawir ya, waya Kanjeng Nabi ini bagaimana pun jeblos juga ini kan pun jeblos lah ya. Segala sesuatu yang wujud ini terdapat Nur Muhammad jadi namun ngoten dok. Segala sesuatu yang wujud ini terdapat Nur Muhammad. Lainten kulo sampai ini termasuk wujud nggih. Lainten kagunan Nur Muhammad nggih. Nggih. Lagi kerasa benda enggak sebab hatiku sih kaling-kalingan nafsu sing kuandel banget. Ya cale kok beset kayak kulo mengai hilang akumu. Ya kayak kerasa iya itu baik Nur Muhammad. Orang gelem ngakoni aku kisah kan Nur Muhammad. Ya mana ni ulangi dari yang di beset, dari yang dilusungi. Nalek ngantek mati urung di. Ya mati ni nak dibilang mati kafir. Mati daruh Kanjeng Nabi. Dan mestinya lah Kanjeng Nabi yang wujud dengan awakku. Lah ngono Kanjeng Nabi ndak ada karo aku, ndak. Tembung Jawa nenunane. Cedek ndak senggolan. Ada ora wangenan. Ning ngeten-ngeten iki cara rapi. Kanjeng Nabi pangeran wisane cedek kali sampean. Ning ora senggolan. Saya kena tak sah singgulan biar cedek. Saya kekaring-karingan. Aku mau jaring-jaring karena nafsu sehingga tak sah singgulan karena Nur Nabi Muhammad. Tidak apa dengan nafsu. Di bicara tu, apa yang saben uang kita liputi nafsu patang puluh, pitung puluh hewu zulmah dan pitung puluh hewu. Hitung puluh hewu nurun kula samane ditutupi nafsu 140 hewu sing peteng pitung puluh sing padang pitung puluh niku angel ya mulane ndak ketok kaya apa pengenan ndak ketok kaya apa Kanjeng Nabi disingkat kali dawuhmu pun ajare kowe lak pengen roh pengenan besaten nafsumu. Nah kata sedaya 140 ewu aling-aling niku upama saling-alingnya diberantas setahun berarti sama butuh waktu pinten 140 ewu tahun apa nyandak umur sampean
160.000 tahun. Niku namung ngilai nafsu tok. Pas ngilai nafsu niku lagi sama demi-demi munggah dateng marifat bilah. Lah marifat bilah niku tataran niki langkung kathah malih. Pokoke lek cara akal mboten saged. Lah untunge pangeran niku ngangkat setunggale dokter ahli kan berantas nafsu-nafsu semantan kata ini ku supaya sowan ngersani pangeran sinten dokter ahli niku Gusti Ajas Yaman panjen diperintah oleh pangeran mungkin ndak diperintah ngoten mriku mboten mungkin kok sampean iki ngilai nafsu semono kayak niku. Lajeng pangeran innallaha yaqmatu bikulli rasmi ateni kok Gusti Allah saben akhire 100 tahun mesti ngutus wong sing kono operasi atine wong niku. Kaya ngono critane ledowo tibake teng wahyane wong zur ilaiya sayyidi binadzro musilate bil hadratil aliyah. Sing sampean kudu krasa cemanten kathahe niku nafsu kula aring-aring ati kula. Permenan menika sampean nadzro kula mbayai. Nadzro sing membawa kesemah, membawa kula saged sowan teng pangeran. Wazir ili binadzro musilatin hadratil aliyah. Butuh kelingan niku lek mangke wazir ilaya sayyidi binadzro. Mereka sing dipercaya oleh pangeran saben akhir 100 tahun ngene men tiyang setunggal luwes niku. Lha kok wong alim kok ndak iso liyane mboten saged. Kok wong pinter ndak iso ora iso. Oke, tukang operasi ora iso. Mergo duduk bedange. Nalika Rama sing sugeng kuwi ning atas tanglet. Tanglet wong gleleng. Rama wong kathah kiai sing pinter-pinter ngarang kitab nampun pinter nggih ahli tasawuf. Nang kene menapa kok mboten memasarkan lilah-bilah. Kangge kerusakan nafsu niku. Jape terus pinter prodhe. Jape terus pinter. Jape cekak sangat nggih jina wong mboten asal tugas pun mayar cukup mboten asal tugas masih pinter kaya apa ora ana tugas kaya mboten asal kan iki ya termasuk pendalaman bab bagus lagi to nah bagaimana kita pikir-pikir kangelan alisian pirang tahun oleh pikir kali pirang tahun naik kobong namun gulai sadar lilah-bilah lajeng bahaya mendapat teknis baru yang terbaru lagi sorongan umat tidak kelar jadah mawon patang puluh dino lagi ngunung duit tidak kanten dan jadah pinten-pinten pitung dino ngono karo bae sak dhewe kemurane lek ngono sik aras-arasan kono saya sayidi aras saya terus setengah jam ya wis mono diayati ngrego ampelo ya kene mujahadah tapi karo ngantuk kok sekene menen banget wis gendong dilela-lela ya didulang kok ora gelem sik samping ngantuk. Niki mendalami dateng kemurahan ini panjenengan ini guys. Bon. Ya mugi-mugi kanthi pengawasan menika ati kabuka sehingga sakit yakin ake wujudnya kan jadi api tengah awak kita amin-amin ya. Wadi kaifiyatun ukhra Wita alluki fiswari waya antula hidho sallallahu alaihi wasallam mil'ul kauni bal'ainuhu wa'anahu nurun mahdun mahdun wa'anaka munhomisun tahomisu nikah huwain malih tahomisu tahomidu ngainal basori lal basiroti
Faiza khasara lakal istighraq fin nuri wa talasi wal ainiyati. Hanya saya dikatakan ya. Mulak-mulak saya kisah ini. Oh, ya wis. Wis, utang boleh saya kebenar. Tatasifu kinazin bimakomis memakomis fana ifi paman khasolalau makomal fana zako mahabbatau wawa ahadu kismayi ta'alu kisuri. Menika tata cara malih ing dalam hubungan suri, hubungan suri, hubungan rupa. Nggih menika nglirik bilih Kanjeng Nabi Muhammad menika ngebaki jagat, bahkan kahananipun jagat. Astune Kanjeng Nabi menika nur ingkang murni lan satemene sampeyan menika karem ing dalam nur lan ngremaken mripat lahir mboten mripat batin, batin, batin beripat hati. Menawi sampun mekaten sampean hasil istigrok minuri minur lan telas ing dalem bangsa ngain. Menawi sampun mekaten sampean persipatan makom panak ing dalem nur. Sinten ingkang hasil makom panak mongko saged ngicipi mahabbah dhateng Kanjeng Nabi. Pilih menika, pilih mereka salah satu setunggaling tunjuman ta'aluk suri atas ingatan ta'aluk ini hubungan hubungan ini anten-anten terna loro ini hubungan suri ini sing hubungan maknawi sing hubungan maknawi nggih kados wau aku biasa jauh Kanjeng Nabi entuk Kanjeng Nabi lha sing hubungan rupa ini terus piye nggih niku ngaten carane. Sampean ngelirik atau mandeng pilih Kanjeng Nabi ini ngebaki jagat nanti-nanti Kanjeng Nabi bek laka ngatain nge jalan patuhannya Al-Kabir yang melawan alam wong gede ini mesti ngebaki jagat wong gede ini ngebaki jagat aku yakin ada Kanjeng Nabi ngebaki jagat balik ke anak caranya ngebagi dia yang ini apa-apa kali dengan Kanjeng Nabi soko Kanjeng Nabi aku jenis ngebagi jagat caranya dia remno meripat meripat kepala meremo gak cuma meripat hati hatinya merem buat saya masih merem jadi aku membayang ini wabih ini nurai Kanjeng Nabi. Kenapa kita tak merem? Ya mereka melalui bukan acara motor jahat
roh ijo mandek yang ijo, roh anak mandek yang anak. Tambah roh kertas dengan tulisan 1000 malah niku gampang. Mulane supaya orang gampang terpengaruh ini ku gampang leng ngerapi ini kan merem merem ini merem sak anu mawon sementara wong tarekah niku lek ngamane wiritane iki kali merem kali merem kali gurune dikandani kon merem maksudnya ngene niku moto kecek aja rono-rono kalau mata rono-rono terus lapor nang ati mesti ini gue kalau rono-rono lapor nang ati tapi kalau api kalau anu pihak gue kapan dia kaya kaya mesti ngatan ati mulanya matanya ditutup mawon mata lahir yang ditutup mata batin ya bang pengangaran ini manteng ting anjing nabi ini gue dok binuri Muhammadin karam ting nuri Muhammad. Lah sampan pun sakit ngaten. Niku jenis sampan pun bersifat fana ing dalam kanjeng Nabi, fana ing dunia kanjeng Nabi. Lah sampan wis hasil makum fana, mengko sakit ngicipi mahabbah dateng kanjeng Nabi. Lah iso ilang kabeh marane. Lah kek rasa ngene tenake enake cintane kanjeng Nabi. Lha rong iso ngarani kabeh iki nuruti Kanjeng Nabi rong iso ngrasani enake enake hubungan Kanjeng Nabi kaya apa mesti sakit. Mergo cek garing-garingan. Garing-garingan men katae wae. Nggih cara sing kaya niku diarani salah sisine taluk suwari. Taluk mbayangake dhateng rupane Kanjeng Nabi. Diharan istighrok Muhammadiyah, istighrok Muhammadiyah. Karam datang nuri Kanjeng Nabi. Istighrok Muhammadiyah saat datu daran 456. Was'alu ala zikri ingkuntum la ta'lamun. Surat An-Nahl 43. Takona sira kabeh ing ahli zikir yen sira kabeh ora ngerti. Tugasnya pengiran itu kalau saya tidak ngerti takono yang ahli zikir nah, ahli zikir itu apa? Itu dimaksud bahwa para wali, para was terutama ini ahli zikir ini pun wajar nih kalau saya tidak harus takut yang sing ahli gampangannya saya tidak nyari jam ya takut yang ahli tukang jam orang tidak nyari jam main tukang pandi kebuk itu remuk ini ingatan saman buatan roh pangeran tak kau wang sing roh pangeran kok saman kelari tak kau langgan ini ahli pakai hari sari ingatan saman tuas kangilan tuan tuas kangilan mungkin apa mpun apa jarang yang dimaksud ahli zikri ini apa ingatan insyaallah ahli zikri ini ahli sing sadar dengan pangeran. Kalau iso ya hubungannya karo wong sing padha tunggale pindhane jam aku ilang. Lha ndak padha dadi percocokan dadi rame kaya contone sitok ngaji gurune ahli tajwid. Sitok eneh ngaji nggone gurune ahli nahwu. Lah sing ahli nahwu lek marai gurune innallaha inna kharapun nasbin inna huruf nasab Allah lagi jadi isim dalam anak-anak Allah lagi diwajah nasab jalan jadi isim yang inna matan ulangan ini ya kurung ahli tauhid kok kupur, kaya kapir, kaya musri, kelanya apa ya kok Allah kok arani asmane inna mujirai guruku yang mana mujirai jurumiah yang mana terus
Nek sorang kowe ya kowe kufur kafir. Jajak ndak takok kae. Apa bener kang aku ngene jare iki kok kufur kok kafir. Sing jawab ya mau ora ngerti nahwu, ora ngerti apa. Jawab kok kowe salah kabeh. Salah kabeh. Lah sing bener piye kan? Sing bener innallaha wacane guna. Lah yen duwene kuwi kok. Sing bener wacane guna. Terus wong telu kok ora mikir dhewe sing bener aku cedhok wong sing nomor telu kok dilalah bloon juga innallahi afalallahi dudu isi maina dudu terus apa wacane gunah ya wis trimo padha ora ngerti ya trimo iki nah iki semanten iki mulane wong ahli tarekat iki ahli tarekat dilarang musyawarah ngomong-ngomong alias sing dicampur datang siang sing boten ahli dikhawatir lan ngoten. Datang wahidiyah niku kan bebas. Malah kon ngomongan kon musyawarah karo kancane. Kon musyawarah karo wong sing padha tujuane. Dene akeh upgrade niku wahidiyah bebas. Lah cara liyane nggih kejam lho mboten ulah tunggalan nuwun. Ya nalika niku nalika abet teng dulu niku ya ndawaken ngeten niku. Niku kaya harun niku meskir. Wani wisul teng kene Ramayai. Nek saya Ramayai. Kuliah panjenengan kok mboten pertentangan kalih dawuh Imam Kharazi. Terus pendi? Dawuh Imam Kharazi ngan musim kaya ngoten mboten saged umum ne. Lah mboten kangge khusus. Dan iki kok sampean edar-edar ne umum atau umum. Cara-cara kana mboten asa. Siapa mbayai tes mriki? Sak kecap mon kelagemen. Nggih ya Harun illa lihajatin. Cep mon. Hajatin. Wani kula marifat jawab ne bojoku kan ngomong. Tak kecap mon teman, sing ditakoni sing takoni pun bungkem. Kalau antara sarangnya teniki, kalau antara enten hajat, kalau antara kebutuhan, ini ku nambah niati. Lumpun namun dia mau ngaten tak, ya harus jual ngalim kok. Bungkem kemarang nangis geru-geru. Buah pun dia tangis sih. Merasa kena batu nabi. Mungkin satu ini mulai kuliah ni ku sumbarnya ngaten. Aku kira berguru yang mulai orang tak jajan, tak timun, sumpah lagi. Ya Harun, banyak orang garap banget ya. Lagi jajan ketanggur ketemu waktu ini. Ketanggung ini bareng disap, ilah li kajatin, waktu ini kan jungkel, terus nangis gerok-gerok. Nangis gerok-gerok. Yun ngapura ya, ini ngapura. Caranya ngeremuk mbak ya. Pas mentang-mentang kaya orang itu kok. Mbak kering-kering ini. Itu yang kosong tunggalnya enten di RS Goyari Bandung itu enten yang ngerti-ngerti kini kenapa? Amalan kena kulit duit suka tutangnya agak zaman kaya usahanya umumnya buah atak mohon suan jahe kena muncul bareng lembaran itu sing buah ataknya sing kagin juga duit gampang sing tak serang itu kenapa? Suwe-suwe kali bayai pasangan itu jembari saya ini butuh saran dong Gozali bayai ini merokosa yang ten lepa yang ngatan lepa ini dibuka sini berlian tok sak lepa ngatan pun ada saran butuh duit butuh pinjam saran mendet lepa saran mendet ini berlian ini lu dijudul yang ngomong malah nangis Gozali ini buatan ya ini buatan senes ini kusing kalau tedi senes kalau cara kula ini tak apa, buatan-buatan apa, kula ini, caro aja yang kula ngomong ini anak PTR muda, dicul nenek dicekek dulu nih, alim bayi, dan muda ayo jalan yang ngerti, kepengen bondo barli anaknya bayi duduk itu kan, didung nih ngerti, buatan wani sih, pemerintah cara PTR mau dicekek kanu nih, dulu nih
Mungkin ngomong ke fasalu ala zikri kuntum la ta'lam. Lagu yang darah tak kok yang ahli zikir. Ahli zikir ya para wali, para was ni kok. Tak salah, salah ditanya ya tuas bubrata. Iza aja ajalum lah saat tahu lah tak timun terus ya. Nalika teko asali manungsa maka ora bisa mundur. Niku dalil maton niku. Tapi aja ngenteni pertanyaan. Sirae wong sakep ziarah iki mau tawa umure niku terus ndi? Maka cara kene ngerti bukan jauh tambah umurin tak doang tak doang bukan sakit ya setelah ajali ya setelah itu ya tergap ngamal tergap iya roh itu yang tiara itu tak doang itu baru kaya umur itu nah jalan umurnya tetap sakit tahun ini sakit ngamal sakit ziarah sakit mencadah nilai ini umurin itu padahal umur 80 tahun atau 100 tahun maksudnya ngerti. Nalika menungsa saka ajal pati ini ora bisa mundur jelas ya. Wa kharaja min butuni ya syarabu muhtaru fihi shifa'u linnasi inna fi dzalika ayatin li qaumin yatafakkarun. Mongko metu saking wetenge ibune kang werna kang dadi tamba kangge menungsa. Mengkono iku dadi buktine tandha tondo bagi kaum sing gelem mikir. Kembukaan ini kekuasaannya pangeran. Sangka iku kasih wong lanang metu komo mani dilebokake dateng pelanane wong wadon. Nggih. Bu, teng pasang tanahan, sing dadi bocah, gimbatan, gimbatan. Lalu saat merbunin tanahan ibu, yang kono kudu di ngkremi disek, tangan sasi, tangan sasi. Sama ndak mikir, kaya apa ya cara nih? Lalu proses asalnya mikir, oh ini mani sak rening. Prosesnya kaya tang protino tadi gede tang protino tadi daging tang protino tadi terus ini ke prosesnya asalnya kalau sama saya